Piye le, piye le? Janajane aku wis rindu wis rong taun lawase ora ketemu eling-eling ade jamane semono harung tak runtuh anane kae ono liya asik yo Janjani mas, aku bisa pesan kang wong wing driji. Ora gampang nambani cuani ati. Rasamu yo mas, aku ora janji. ora sasok janji no Ora janji sing mas. penting lakone urip kanthi hati-hati ala hara toyo nganggo teklek kecemplung kalen imbang aku lek sing becik ayo do palen Sabar mas, wong sabar ora kesusu. Yen kesusu tandane wis mesti kleru. wis dadi antepe ngakalku tak belani jiwa raga tulus sing ati Sabar mas, kala bali wis tak aturi. Yen ku jiwa jar keton ibani guri. ayo yo PPR campur sari Putra Perdana Ria. oke aku wis rindu wis rong taun lawase ora ketemu eling-eling ade jamane semono harung tak runtuh anane kae ono liya Janjani mas, aku wis lali. Jogja pakai istimewa Ora gampang nambani cuani ati. Rasamu goya goya urip goya urip janji. monggo ora toyo nganggo teklek kecemplung kalen timbang aku lek sing becik ayu Sabar mas, wong sabar ora kesusu. Yen kesusu tandane wis mesti kleru. wis dadi antepe ngakalku belani jiwa raga tulus sing ati Sabar mas, kala bali wis tak aturi. Yen ku jiwa jar keton ibani guri. bela dinane ayo son sisteme iki pancen penak tenan son sisteme pancen penak yo tenan Penak tenan yo mas. Lah kok menggos-menggos? Ki piye to ki ambekane kok muncul ki? meneng apa itu nek arep mangkat ketoke kemaki di ning bare wis temandang rampung langsung korek kelek